Kan deremek wae koperasiku wis tak skip ping pindho. Koperasiku wis tak skip ping pindho. Yo remek. Mleper enak ambek dolen. Piro dibae? Mayan 80 resik. 20 sih. Jombangan tapi yo. Minggu ini ya. Wingi esuk-esuk jam pira jam 8. Lu mleper. Awan-awan wae gale icung tambahin poin-po kepet. Awan-awan polo oleh bolo. Iya awan-awan oleh bolo. Nah, lah gale icung wae awan-awan ya. Ayo beli berapa ya? Awan ini. Nyusul. Nyusul aku ke tisu gale icung gorong tangi. Kali itu jam 11 aku tangi yo. Dapat. Dia mulai berdiri ya. Ya. Lumayan sih itu. 80 ya. Lumayan. Negara udan loh, awan udan sawi. Kalau gak udan itu jadi iso satu ponjol itu. Aku ijen, terang kilo. Nyambo karo. Ora urus sing penting mlaku wae. Iya. Kroso. Ora tau olahraga belas langsung dihajar. Kudune ku anu pemanasan sih. Iya pemanasan nih. Mbok lapo ta lapo. Pemanasan ini jadi kilo. Iya, gitu sana. Yo, gak piye-piye pancet. Kayak jembang dirasani seminggu aja kan ada. Ya ngereno. Pokoknya gak mele-mele lo ya. Nek mele-mele yo angel. Dirasani seminggu aja. Ya gak ngereno. Nek ijen yo. Nek ijen lo, tapi nek wong loro cepet entek. Jombang apa bu? Jombang ya? Jombang Dian. Jombang. Jombang Mojo Agung, golek ono nang Google Jombang. Mojo Agung, Peterongan, Curah Malang. Iku di Jombang. Samben. Curah Malang yo cek konone Mojo Agung ya. Cek kono cedeke Mojokerto Curah Malang. Gak tahu mana Curah Malang. Gak tahu, gak enak. Yo ada liwatin kasih nang pacet itu ya Curah Malang. Iya panas. Panas. Oh, Bo Jombang itu. Saulan nek dhewe ya kan kan. Nek dhewean ya. Oh, ini nek Urusan dia pokoknya. ngusir. Dodi awak sentul. Cepat. Bunuh diri ya. Kene ya. Ti. Halo. Piye lapo ngono?
Baru kira lah gini lah itu kan. Remek. Nah, iki mlaku iki lha apa iki? Belum kasih sih ya. Karo mulai merah guys. Ah, dek mlaku tunuk-tunuk ngono. Ayo. Dewe yang kanggo ngombe. Tengah sawah pisan. Ah, ini duwa iki sawah iki. Oleh. Oh, anas yo. Apane sing ping 30? Hah? Apane sing ping 30? Sopo sing pingno? Aku ya. Lah enak. Enak nang ngepingno. Iya sih. Dari mana nih? Kali ngepingno tok. Sing lakoni remek. Ya babat. Kali itu udah lawan mikir dulu itu deh. Setengah hari 50.000 deh pisan. Wis nyantai wis mari. Wes Rokok. Sor. Rokokan. sore diterusno sampai maghrib 100 wes. Jam 3 sampai maghrib ngono wes 100 wes. Oh, enak. Santai. Nek budal bendino. Nek tangisu. Oh, tangi ini jam 11 kok. Jane kali itu nyamene budal iku wis leren ya nyamene kan. Hah? Cara jane itu budal isuk iku nyamene wis leren ya. Jam 11 wis leren sih deh biasanya. Budale iku jam 8. 9, 10, 11 wis leren. Oleh iku wisan 50 iku ya. Oleh. Ini ada ikut isu. Sang isuk budal.
Ya, jam 8 lah. Terus saat Jam 8 wis kudu start. 10 mari. Jam 10 atau jam 11 mari wis. Ini mangan sih. Mangan kok sore lanjut. Wis ngono tok, bedino. Terus kopi dewe. Yo. Ayu lho sore itu. Nek anu itu cuma yo ampang kok kalau koncone. Ya. Nah, aku tambah seneng dhewe kok. Nek wong sing senengane dhewe ku yo oke. Ngopi, Dhewe yo ngopi isu-isu durunge gembreng nang ngene terongan kono. Oh, men, jangkrik suwi gak dolen ya. enak ya. Nah, dari hidup itu pilihan, dari pilihanmu piye? Nah, Paling demi resiko tapi ya. Nek gawani yo. yo sesuai. Hah? Nek gawani ya maaf ya. Ya sing sesuai. Yo kabehan sih. Ya nek pabrik ya melipir barang. Minggu melipir, minggu dino. Minggu. Mulai apa wis Hah? Lah piye masalah ya ora bayaran ya? Wis mulai meningkatkan keramakan. nah. Awakmu cara sumpama awakmu melok melipir ya. Wah jelas kemeng kon sikilmu kon. Aku tahu kok. Wah jelas positif yo. Aku terakhir kalau melipir itu ambil kali itu ini sampai. Iku aku Rawa mek yo. aku ya ampun sikil korek Nyut. jarum. Nah. Sampai isu aku di jarum. Wah iki sampai saiki iki jan. Ya, bet. Ya ora nyut. Ayo, karena itu aku langsung aku Fisikmu gak ngatasi. fisikku tak kuat. Kemungkinannya ono loro. Kali itu kuat fisiknya. Kemungkinan iku ono loro. Fisikmu gak kuat utawa gak tahu dilatih. Mungkin gak tahu dilatih. Nah, iya nek dilatih berarti iso kuat. Iso, masih ada sawah ya, ini dilatih. Nah, iku mang Masih building kan awal-awal ya gak kuat. iya. Nek dilatih ya kuat. Ini abu baku ya kuat. Nah, iya. Ya iku mang pilihan. Hidup itu pilihan. Jadi pengen tinggi. Dari pengen sing piye, diseriusi wis ngono tok. Pengen meluyur tapi bayaran. Ya iku solusine. Kenene. Hebat. Malam itu tetap nopo duit. Ya positif. Ada Jawa Tengah tetap nopo duit. Positif. Ini dolen yang Flores pun tetap nopo duit. Oleh teman. Cik. Iya. Iku jenenge ngondol. Oh enggak, nek kondol itu. Oh gak ngonten, kayak gitu. Kerja dolin. Enak iku kerja dolin iki. Hah? Apa nih? Ora diramut paling. Dincep notok tinggal. Burung. Wah, apa tuh prit tok? Wes. Loro.